Mbok Panjang banget sih. Loh, jare kowe seneng sing dawa-dawa. Enggak gitu. Lah? Jangan kayak gitu, enggak suka aku. Mbok ngono. Nah, bisa ketahuan iya. keren loh. Aku njaluk. Baru nih panjang. Oh ngono. Dikawinke. Lho karo Mas kaya Mas kok Mbak iki lho pengin. Mau. Ada enggak? Ada enggak? Insya Allah nanti tak dicari. Sama aku aja ya. Ya. Mau. Ya. Iya, iya. Karo sapa Pak Haji, niki kula duwe mbok kok jan ngene iki aku kan wis kewalahan aku. Mbokku kene iki sekalian wis kewalahan. Kudune sing dadi anak iki Pak Min ora Pak Haji. Ya Allah. Dadi aja aku anake. Lah niki mboke Yuli niki. Habis-habisin minuman. Oh ngono. Jangan. Sing penting ana Apa? tembunge. Ya. Ya kudu ditembung lah tembung aku ora gak gelem aku. Anggo mahar. Pangga Sukawati. Oi. Ayo yo. Ayo simbok weteng kuluwe ana katan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Simbok penting kawinan aku iki mbok wis mandeg wedokan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu asik. Saya dipakani watu nggih Pak Haji nggih. Lah, ya ora mungkin nek jeneng wis wani bebojane ya kudune dipangani ya ora panganan watu. Ya kowe duwe turun. Loh, duitku akeh. Oh ya wis gendangane golek. Iki aku dikek karo Pak Min. Jenenge bayaran. Nggih. Ibu nanti setelah ini diputer ya. Juga nanti spesial buat pasukan-pasukan Bresmet loh. Monggo nih Mbak-mbak yang cantik-cantik yang mau nyanyi, yang mau request lagu bersama Nyu Sukawati boleh. Ya, siapa yang dipersiapkan nyanyi, nanti. apa nyanyi? Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. AJS Audio
prawan coba takono. Monggo Mas Haji joget lagi ayo. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mandem wedokan. Ayo joget ayo. Aduh simbok ora bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Ayo sini ayo. Ya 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 ya. Ini kayaknya mau ayo sini, joget sini. Ayo, ini temenin Pak Haji ayo. Tak goleke duit. Ayo, gelem ora? Arep ra mo. Oh gitu ya. Oh, Ini ya. orang Sunda ini berteh-teh semua nih ya. Iya. Ayo teh sini teh joget teh. Ayo teh. Ya biar enggak kaku Ya, nanti. yo. Nah. Ini Cantik, make upnya aja sudah cantik-cantik Ya, ya. dari siapa Mas? The Morris tentunya. Oke, keren. Kayak mumpung wis di make upi cantik-cantik kayak disoteng ayo. Joget lagi. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Asik Sukawati.
pananggonmu bali bisa kumpul kaya ing undi ayo yo Yusuf Kawati Nang kene adem yo. adem Sewenjuk. Ndono Paji karo bapak aja lali pamaliku janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelengmu Yusuf Kawati yuk iya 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 Terus Pak Haji. Aduh, Bu Haji, alhamdulillah matur sembah nuwun. sanone Masuk. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu iya iya ini lho wae bisa kumpul taun-ono tak enteni ning pucuking rasna Pak Haji, Bu Haji, matur sembah nuwun. Yuk, Mbak napa Lydia. bebasane mung katon katon seliramu wae ninggal katresnan iki sampun dipirani pamungkas spesial buat bapak Kandhani to angger nyedaki Pak Haji hawane sejuk. adem ya kak ya Adem ning ati, ya to? Sosok. Sosok. ayo yo monggo Bude iki sing dodolan warung sing nggone warung tenis kene lho Bude Ya terus sendok tangkire panas kabul-kabul kandang tenang wedok rondene Peteng remang-remang manis-manis pelayane sampe lang apatra sing dipikir ora rumangsa
dulur-dulur Ngawi monggo ayo. Mana suaranya? Kita joget bersama Nyi Sukawati. Asik. Panas kebul-kebul nyamlang tenan wedang rondene peteng remang-remang manis-manis pelayane sing apa-apa sing dipikir ora rumangsa esramane bakule terus lirikane aduh iki piye sedang ngobrol sing dipikir ora rumangsa Ngawi monggo Ngawi iki dulur-dulur Ngawi monggo kita joget bersama Nyi Sukawati Bapak sama Ibu nanti dipersiapkan lagunya apa boleh monggo apa Bu lagunya Bu oh siap monggo monggo Warungnya dibuka, ditata sendok cangkire panas kebul-kebul nyamlang tenan wedang rondene peteng remang-remang manis-manis pelayane sedang ngobrol sing dipikir ora rumangsa esemane gawe bingung atiku lirikane sentir lenga potra ya nanti malam juga masih banyak pokoknya Mbak Yuli Kayak ibu-ibu panitia di depan sana ibu mau ikut aja ke sini Bu
bisa joget lagi Mbak Yuli monggo. Oke, Ya, siap. ayo joget lagi. Ini Mas Manten belum ada request lagu Mas. Punya lagu apa monggo boleh request lagu. Nah. Ganti aja, Mas. Dek, lah niki lho, tak perlu sekontur toh. Oh siap. Oke, spesial buat Budi nanti. Rindu-rindu wong ayu kowe tak tunggu. Kangen. Rindu-rindu tambane kudu Joget Bu monggo Bu. Bukan ini spesial buat kedua mempelai. Iya Mbak Manten joget lagi yo. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno kaya aku iki. Ungkasane sliramu digawe lara ora urung saikine Yuli Rondo. Ayo Bu. Ayo Mas Manten joget ya. Saya Mama Mbak Eo. Anggun. Ini masih. Ayo yo. Joget Bu. Punya lagu apa ini masih kita tunggu loh dikasih lagu spesial buat Besar Desa. Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sako ngenteni. Ora kena prawane tak enteni randane. Terima kasih. Tujuan selawase Yusuf Kawati. Iya, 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 iya. Asik. Ayo yuk, ayo yuk, ayo yuk, ayo yuk. Asik. Terima kasih. Biyen mulo
lho iki mau. Iya. Sliramu digawe lara ora urung saiki ne dadi rondo. Yuk. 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 Asik. Kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago nganteni ora kena prawane nganteni randane. Terima kasih Mas Manten Manten. Bapak lagune napa meleh Pak?